gawe menu sing gampang tur enak. Iki enake ndok ambek gubis. Ya akhirnya aku iki gawe ndok goreng ngono kae lho. Tapi tak irisi brambang, bawang, lombok ngono kae. Terus gubisnya ya tak irisi. Iki sing gampang iki, tapi enak. Lanjut, iki wis kabeh mari iris-iris ya. Gubisnya ya wis mari, bumbune ya wis mari tak irisi. Lah mari ngene, terus ndoke iki tak ceploki kabeh. Lah wis mari ceploki, tambahi uyah ambek micin ae wis gak usah bumbu reno-reno. Kopyo wis ngene wis enak iki engko. Baru bumbune sing diirisi mau dicampur ambek gubise. Wis gampang to. Minyaknya wis panas, baru dijegone. Wis gerek ngenteni mateng. Gampang iki tapi yo enak iki entekne sego iki yo an ngene iki. Iki masake nggae api kecil ae yo. Ojo gede-gede engko gosong jerone sik urung mateng. Yo wis ngene wis iki wis mateng gitu Dron. Wis iki aku tak langsung maem ae yo. Oh enak iki janan. Wis ndang jajalan ya resep pepe enak tur enak iki.